Ning tuan rumah, Jol. Aduh, hormati Bapak Swinadi, Jol. Rangga beli mangkat gak, Kang? Asik. Tobat. Kanggo Bapak Alif, orang ketinggalan. Kanggo Bapak Alif, Bapak Alif, Bapak Awal. Asik, semoga terhibur selalu. Bapak Dalek warti warti tukar jemur pesek kedodokan iwa godong pindang seri rada sombong si keluar negeri. Ah, aku siapa deh? Butuh nebe ipan, butuh nebe bapak ipan, aku butuh nebe ipan, kau butuh nebe ipan. Kaya kaya wong bule rambute abang wakne disangka awal kaya awal padahal dadak semidral. Kang Bapak Nerepa bene Bapak Nerepa Bapak Nerepa Bapak Nerepa Bapak Dali Bapak Nerepa Bapak Nerepa Bapak Dali Bapak Nerepa asik Bapak Dali Bapak Nalib, Bapak Nalib, Menti, Bapak Nalib. Anggo putri Maipan. Asik, anggo Bapak Nalib. Menti, Menti mani. Anggo Bapak Awa, Bapak Awa. Wartia, sombong bisa. Sombong-sombong bisa. Hadirakan, senang balik, sing kai. Bapane Alif si paling koral, Bapane Alif si paling emang, Bapane Alif si paling koral. Anggone Bapane Repa, Bapane Repa si paling emang, Anggo Bapane Repa, Bapane Repa si paling emang. Mama Edi Mas, Mama Edi Mas, tangga dewa. Asik, anggo wong sirang dusi paling emang, anggo wong sirang dusi paling boral. Bapane awa, bapane awa si paling boral, bapane awa si paling emang. Bapane awas si paling kurang, bapane awas si paling emang. Asik. Jol, aja gerak bubar. Eh si Jimaning, lo Jol. Apa? Non. Si Raulah ke beli? Enggak, orang tak. Olah ke? Apa sih? Apa sih? Eh Ayu Dadang yang ngemek-ngemek apa? Tuh Kang, iya suara papa Kejol, wong penonton pada pengen nyawari maning Jejol, sepisan maning Kang, ayo gak manusia gibah. Manusia gibah? Gibah. Dibah?
Wah, si rakyat beli kru-kru. Kanggo bapaknya rep apa deh? Bu, kanggo bos laut deh. Anak sing jaluk manusia kipa. Oh ya wis, apa cari benjol? Tukang beras. Iya, erang ngepas terakar benjol. Mau Kang Bergos, kini waya benjol. Ayo dihormati kanggo sedulurnya Kang Su tadi. Ayo. Ada, iya. Kang, nyotingnya mana sih Kang? Nyotingnya mana baik? Asik. Asik. Kanggo bapak nerepa. Kanggo mamai awal. Senang alim. Asik. Kanggo wong cirang du. Kanggo wong cirang du. Cirang du pa. Masih, ayo, ayo nang. Kanggo senok setengah. Anok arah. Senok arah. Senok arah. Senok arah. Senok arah. Senok arah. Sabar dulu. Akrab tak ngomong. Kakak ajeng. Orat tak ngomong. Kakak ajeng. Duh tewang nih, alu kurupu penyanyi. Kakak ajeng. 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 Di semitir. Nandan bagus ning sirat. Anggo kakak ajeng. Kakak ajeng. Kakak ajeng. Kakak ajeng. Lumayan ewu tangga aku tuku es asik sengit aku siapa sih sengit ya yuk dadah aku nong arah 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 bisa nopeng aku nong arah bisa nopeng nong arah bisa nopeng nong arah nong arah agung sirangdu baca nong arah wong sirangdu wong sirangdu wong sirangdu dia kanggo senok arah kanggo senok arah bekas majikan kanggo senok arah senok arah matur bekas jemur kanggo Wisnu asik kakang ajeng kanggo dene wakang ayo Wisnu ayo Wisnu ayo Wisnu kakang ajeng ayo Wisnu Kakang Ajeng, kanggo Kakang Ajeng. Oh, sapa mani mene? Kakang Ajeng. Yen duwe cangkem, kanggo mamai Dimas. Kutune penung Sleman, ora. Kutune mai penung Sleman. Yen arep mamai Dimas. Wong Taiwan mamai Dimas. Mamai Dimas. Mamai Dimas. Mamai Dimas. Asik. Aku senang alif. Senang alif. Senang alif. Senok alif. Aku wong Sleman. Malaikat aktif. Bibi Rato. Nyateti. Bibi Rato si Kongkong. Bibi Rato si Kongkong. Bibi Rato si Kongkong. Manusia. Yen duwe ni dosa. Bibi Rato si Kongkong. Cuma cara. Mamai alif. Tetap beda. Aku akan ajak cemerlang. Aku akan ajak senang alif, termasuk senang alif, senang alif. Kakang ajak emanipu senang, asik, asik. Aku senang Dimas, senang Dimas, asik. Aku senang Dimas, senang Dimas, senang Dimas, senang Dimas, senang Dimas, senang Dimas. Matur nuwun senang Dimas. Nyebar fitnah. Anggo senang Dimas. Butuh nama Ipan. Anggo butuh nama Ipan. Anggo butuh nama Wong Ipan. Wong Sleman. Butuh nama Ipan. Wong Sleman. Senang alif. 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 Bang Darwin yang menjelikan juga kang, bang ketuku es maning, enda, asik, anggo kakang ajeng, asik, semoga terhibur kakang ajeng, anggo wong Sleman, senang alif, wong bungkul, wong bungkul, wong bungkul, wong bungkul, wong
sirap kekacang. Apa sirap uripe semur. Angguk mungguk buat menedoyok. Angguk buat menedoyok. Ya, wongkukul. Malaikat tapi ngatet. Angguk wongkukul. Angguk ngajeng. Angguk ngajeng. Angguk ngajeng. Karena saya masih akeh bae bapane arep lantas hajak pam sejene ya lara cerita. Oh iya ayo asik ben jawab percaya lok ara berpita lok ara awal bekas tuan rumah lok ara bekas tuan rumah bekas tuan rumah bekas tuan rumah asik lok ara lok ara matur kesuwunan lok ya Mene. Wish gosh. Mene. Waduh, masih dibahas. Kakang ajeng. Kakang ajeng. Emong, kakang ajeng. Gosh, mengkenen. Kakang ajeng. Lho, cah kakang ajeng. Kesuwun kakang ajeng, cah. Duh, bocah. Paling urbakan newonon kab. Gosh. Anak mengkenen je gosh. Jol. Non. Mau agan mok bisik-bisik si Rajol. Apa? Pengantin ini paling enggak bisik-bisik sih aku kok nyurtang. Wah gandok kok nyurtang enti pengantin ini anu ya ku senang aja muna arpan kaulan. Oh sirak kayak gandang dikalungi gos kita mah oli kaulan gijol gandang dikalungi di kalung ini maksunadi iya dikalungi duit dipai udut bos. Yang si dikalungi apa? Dikalungi celurit. Alhamdulillah. Oleh gue tuku susu. Dinakiin berkos. Dinakiin hasil. Iya. Aduh, Mang Darwin tukang syutingnya. Iya. Derung tadi pengantin. Garin Mang Darwin keblenakan. Apa sih? Ada tangga kuliner yang syuting. Kon go. Enggak dina gak ketemu baik. Sirak ceplak siapa sih gos? Ceplak kulindingan. Ora, sirak berurang. Ceplak kayak hilang lagi. Ora, bro. Maksud sirak jol? Sirak lak jumaan kau ilok-ilok, kau rirat jumaanku. Maksudnya jumaanku baliknya enggak sendal? Ya sirak aku mengkol dan ora. Atur wis biasa. Ake wong wirang. Wih, atur uruk api. Sebentar bila nyungir. Kok, talan. Menenang, arti lebarakan kaul. Lah, anggo mimie siapa kah? Masih asing ya? Gos, bos. Stella, Mimi Stella. Gos. Muselembar. Ceratan harga diri ya, singratan anu sih. Apa sih? Pirang bos karyanku. Apa sih? Aja di mek. Oh, non. Oh, prien. Kang Darwin sing ngomong, reaksi nyoting. Jol, reaksi nyoting. Reaksi nyoting, demi Allah. Pinter nyoting. Peber gos nyotingin reang gos. Men emang Darwin ya karo reang. Weh, aduh. Weh, ngadepin ning kan bega. Kah, sing shooting kan. Shooting kinta kae tai kuku. Ora, shooting ras. Nyoting, bro. Ndi sing dikaul nanti sing lubarna kaul. Mene. Ko, talan dimban Kang, dimban. Nah, ya. Putu blilok ngemban gaya ku ngemban. Ah. Ya. Prien sih. Ah. Ora apa-apa, bebas bos mengkenin tak.
Katolik. Andi. Ayo. Ko. Mang Darwini madep mana? Mang Darwini. Iya, hampir anu. Mene. Ya Yun di tengah kene. Bruk karo Kakang. Ko, iya Bruk. Sirana katon beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apunten para bapak, para ibu, remaja, pak lan putri, mindelas sekedap. Kula kinaryah duta wacana. Duta namine kengkenan. Wacana wakil pangucap. Sanes pangucap kula ananging pangucape bapak Suwandi ibu. Sunadi, bapak Sunadi. Sunadi ibu. Oh. Saniri, Ibu Saniri, Bapak Sunadi. Waktu sengen Bapak Sunadi niki nggadai kaul. Nggih. Kosia senang waras waluya jati temuning waluya bakal ditanggapaken singa Depok Mustika Rajawali Wagandok Grok Up. Oh, bener lah seniki Depoke Wagandok sampun wonten dateng halamanipun Bapak Sunandi. Nggih iya nggih Sunadi ya. Kesaksen maring tangga batur lan sedulur uga pajengan lan para obeng kabeh tumut nyakseni yen dinten iki Bapak Sunandi sana nih sing tulisane iki tulisane maling Sunadi iya Bapak Sunadi badhe nglubaraken kaul nggih malah numpake barong saya siapa jiwa Andi sareng Najidin ya naga merah Mang Merong ya Mang Merong Merah seniki manusia ora diutang nggih dewa ora ngutangken nggih nagih ning kelas bantale aja nagih ning dalan buntu aja nagih ning dalan pertelon uga aja nagih ning dalan pan Sekar kentir. Yen kentar. Kentar ke gawang angin. Kentir ke gawang banyu. Kudak lukar sungenge gemiwang kilen babar dua. Oh. Rog dikalungi Wagandok ewa. Wis dah. Ada. Iya. Ku syuting Wagandok e. Ku yenang wis. Sampun kirang lan lebihnya kurang nyuwun agungipun pak punten samudaya kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Jol. Bener. Wis senang dilebarakan kaul. Senang kari pinter bae. Iya, ngaji sing pinter, sekolah sing pinter, nurut ning wong. Bener. Oh. Non. Sawis.